Wih. Nun sewu sedaya para lenggah. Pinanggih malih kalian kesenian ketoprak Madangkara saking Gude Madiun. Lah menika artisipun saking Gude. Apa wi? Oh, pesantren. Oh, pesantren. Ya. Oke, ra apa-apa. Den ing dalu menika badhe atur pasugatan ketoprak gaya baru. Badhe mendhet ira-iran suminten edan. Sumangga sugeng hamirsani. Suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot saking Ngayogyakarta. Ewadene Den Mas Broto katindakaken dening Nicholas Saputra. Dene Sinden Sukesi kadadosaken dingklik. Tok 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 tok. Babar pisan ora nduga mana jebul ingkang teka ning papanku kene kowe Suminten. Injih kula Kang Mas, kula Suminten. Kok nganti mrepeki marang aku apa sing nduk karepake? Kula menika nenggo kalian panjenengan menika kawit subuh ngantos dalu menika kok boten kepanggih panganggih menika alhamdulillah kepanggih wonten ing mriki. Ketoprak alhamdulillah barang. Ora apa-apa kan Mak ya. Panjenengan menika saking pundi to Kang Mas? Ngestokake dawuhe Kanjeng Rama supaya niti bawah. Mesthekake lamun to kabeh para kawula kuwi ginanjar mulya wibawa merga saka sing katresnane Kanjeng Rama Adipati. Panjenengan mboten sah ngaten niku. Sing penting kula sakmenika sampun kepanggih kalian panjenengan. Yen wis ketemu arep ngopo? Panjenengan ngertos raos kula ingkang temanan wonten ing mriki? Temanem ana ing kepiye sing tok karepake? Kula kedah nyaket panjenengan nggih Kang Mas. Apa kowe wuta karo kautaman ora ngerti karo sing jenenge Subasita lan Tatakrama? Aku kuwi sipate wong lanang, kowe iki sipate wadon. Saru dinulu yen nganti kowe caket kelawan Mas Broto. Mboten wonten saru jenenge lanang karo wedok yen anane dadi siji. Nggih to nggih? Dadi siji piye maksudmu? Ya arep piye meneh jenenge wong lanang ki ya anane karo wong wedok ngono lho. Terus Saya mau bilang sesuatu. Ketoprak kok Indonesia barang. Ora apa-apa sak metuku ya. Mas. Piye Suminten? Saya tuh tak nandini ah. Mas, hadap sini dong. Bu Kesi mimi anti musik Bu Kesi. Mas Broto. Ono apa Suminten? Ora perlu seru-seru, aku ora budek. Panjenengan mbok madem mriki. Kita bertatap muka dong. Ora iso Suminten, ora bisa. Saru dinulu, sawangen. Kaya akeh para kawula sing padha nekseni yen nganti mengko padha duwe panerka panggerba ing atase aku putra Adipati parandene singlar ing tata krami merga nuruti apa kang dadi penjalukmu tan wurunga bakal bebarang wirang. Panjenengan ngendika nggih angsal ning mboten sangisor dhuwur kok kabeh omong. Jenengan bar mak menapa to iki kok ambune kok ngene. Lho, iki mau to? Heeh, kaya mak prut ngono. Iya, timbang masuk angin. Den Mas, mriki to. Ora bisa. Sini dong. Sini. Kita maksudnya panjenengan kok nek ambruk tenan aku. Mriki to, Mas. Ora bisa. Jagat nekseni umat ngakoni aku wis duwe pacangan. Cinten. Ya kuwi Cempluk Warsiah. Sing ngrengga batinku rena wengi nyungging sakjroning sanubari ora ana liya kejaba Cempluk Warsiah. Ten mriki rak mboten enten
Nanging Nadyanto ora ana cempluk sing jenenge Setya kelawan pacangan kuwi Nadyanto wonge ora ana nanging aku tek njaga marang tresna kuwi suminten. Panjenengan kula kekrek napa madhep mriki? Bagi wong wedok apa preman? Madhep rene. Sini dong. Aku tuh mau bilang sesuatu sama kamu. Ono apa? Mas. Sawangen. Ngerti tata krama. Yayi-bayi padha lenggah. I love you. Hah? I love you. Mongso aku mes broto nyauri I love you too ora bakal. Alhamdulillah. Ora bakal. Panjenengan nggih tresna kalian kula tekan Mas. Ora bisa. Menika mau panjenengan Ora ketika bisa. I love you too lho. Aku kilaf iki mau. Den Mas. Kula saestu tresna kalian panjenengan lho. Sing jenenge wong tresna kuwi ageme Gusti kanugrahane pangeran kang diparingake marang titahe sing menungso ora bisa nampik milih. Perkara kowe tresna karo Mas Brata monggo ning katresnanku tanceping kasetyanku mung marang cempluk Warsia. Panjenengan menika dereng jajal kok wis muni ora tresna. Apa kowe sandal kok njaluk dijajal? Kula dipadhakke sandal nggih mboten napa-napa mang coba rumiyin to Kang Mas. Ora bisa. Witing tresna menika jalaran saka kulina. Ora bisa. Mas. Ora bisa. Iki kok angel temen to, Ki. Mas, panjenengan nek wani ngematke kula 1 menit saja pasti panjenengan kecantol. Sing kita? Ora bisa. Kenapa? Ora bisa. Aku tresna lahir batin suci ning katresnanku mung marang cempluk Warsia. Kowe wong wadon. Endi? Elinga kowe wong wadon. Wong wadon iki sing ngerti karo paugeran, ngerti yo karo bebener. Nek jenenge wong tresna ki ora gatekke kuwi apa paugeran lan sebagainya. Anane ya mung tresna karo tresna. Ora iso. Isa. Ora iso. Isa. Ora iso. Wong urung disajal panjenengan jenenge cempluk endi jenenge cempluk? Endi cempluk? Cempluke sapa iki? Cempluke sapa iki? Hah? Oh, tutik ngawut kuwi malah misteri Gunung Merapi kuwi kok. Anu. Isa omong rano. Oh, kae uget-uget. Pratane cempluk Warsia. Tok tok tok. Ayo, Kak. Den Mas. Menika ingkang naminipun cempluk. Ya Allah. Lah ayu ya ayu aku, dedeke dhuwur ya dhuwur aku, gedhe ya gedhe aku kok milih sing sak cilik kaya ngono lho. Den Mas. Apa? Panjenengan menika rak nggih mboten katarak to nggih? Tresna kuwi wuta ora nyawang ayune rupa lan dedeke sepira nanging tanceping ati suci ning katresnanku marang cempluk Warsia. Ning jenenge wong tresna iki mesti saka ndelok saka dilihat dari mata dulu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye nadyan kok sawang cempluk ki pancen kaya tremos. Ning nyatane tresnaku lahir batin. Kok sik. Apa kowe sing jenenge cempluk? Den Mas, Apa? apa cempluk bisu apa? Pancen wong wadon sing apik ora perlu kakean guneman. Mergo wong kakean gunem iki tanpa guna, tanpa peda. Lah iki masa ya bojone nek arep pengen ngono. Ngono. Ora perlu nganggo ngono kuwi. Pancen wis tak kandhani. Calon jatuh kramaku sing jenenge cempluk Warsia ora perlu kakean rembug, ora perlu kakean micara. Mergo yen akeh-akeh rembuge kala mangsa malah dadi fitnah, dadi dosa sing bakal nggawa ning neraka jahanam. Rak ya ngono to cempluk. Ah kuwi. Kaya ngono kok disenengi iki senengi nggon apane? Ngono lho. Den Mas panjenengan menika kok ya keblegere secara kasat mata saja saya itu menang dari semuanya loh. Kok sik barang utawa menungso ki yen apik ora perlu ditawak-tawakke. Aku bola-bali niteni barang yen ditawak-tawakke mesti adate mesti wis bosok.
Beda karo cempluk iki tak tresnani mergo ngibarati barang isih suci durung kelepetan marang dedosa. Lak ngono to ya cempluk. Oh, legenda. Jenengmu cempluk. Kowe sing jenenge pasangane Mas Broto iki kowe? Alah. Layak to layak. Tak rungok-rungokno awit saka kono mang iki sing jenenge Suminten, Cek ya. to hawane malih kaya ludruk iki. Omonganmu kaya ludruk kaya mboke sarip lho. Meneng Kang Mas. Oh iya Yayi, iya Dimas, iya. Aku dadi wanita ngono perwira. Wanita Rainaga. Rai gayor. Masya bojoku. Iki mok godho kaya ngopo ning aku wis nuwuhake rasa kapercayan kaperwinan ana atiku ya ngono kowe ngerti ya? Sapa sing ngomong? Mas Broto mau gelem karo aku kok. Apa kaya Mau ngono temok-temok Kowe aku lho. aja nggugu gurem ceceker. Aja nggugu kongkang Aku langkung buktine saben. nganti klambiku suwek-suwek mergo aku dipeksa karo Broto lho. Kowe pating pecotot ngene nek suwek malah kan kaya ngono kowe lho ya. Kowe nek aja Aku dipeksa karo Mas Broto lho. Aku ya mah kok Mas Broto dadi meksa karo aku. Kuwi bojomu kaya ngono kuwi tumrapek. apa kaya mengkono Kakang Mas Broto? Iya, ora Yayi. Masya kowe mau wis bojoku ngelokke aku ya tremos. Kaya portal sing Pak Yus ya bangetan kene kon toprak kene kon jaran. Iki nek dialog apik lah aku kok kon jaran apa hiha seminggu to. Cempluk Warsia. Mboten Pak Yus mboten. Cempluk Warsia. Nggih. Anggone nggodha wis kebangetan. Kebangetan. Suminten. Nggih, Mula Kang Mas. yen pancen kowe tresna karo aku njaluk senjata pitulungan kelawan kowe. Sirnakno Suminten. Opo wae bakal tak takoni demi keutuhan satu rasa cintane awake dhewe Kakang. Iya, demi cintaku padamu ya. Padamu dan padanya demi nusa bangsa Kakang Mas. Merdeka. Apa to? Bakal tak sirnakake sing ana sing. Seneni ya, seneni. Nah, Ngapa? aku wedi. Yen nganti ana apa-apa mesti pun Kakang ora bakal meneng. Tak ayomi Cempluk. Tenan kuwi Jenenge wong lanang sing perwira iki sing maju sing lanang ora ngejokke sing wedok. Aku ora perwira mergo aku persegi. aku yang ngono persegi jajar ginjang. awake dhewe keluarga bangunan. Kowe ya dadi wong wedok aja lelemeran marang endi wae. Kapok. Wis dadi kekasihku. Kok awakmu lanyo nemplek kaya perangko rumasane apa kowe wong wedok padahal ada jejet dadi wong wedok kowe rumasane apa nek kene kok kabeh. Tarik napas e. Kosik lho. Cempluk. Saking tresna kula kalih panjenengan Kakang Mas kula mboten trima. Kula wanita kok terus ajeng diselingkuhi, kula ajeng dipadakne sapa-sapa ora iso tresnaku kalih panjenengan kok temu sing batin Kakang Mas. Cempluk. Nganggo spasi. Terokno pun Kakang. Ora perlu ling ngendikan ki nganggo rikat utawa cepet. Alon-alon ning kena. Nggih. Suminten. Suminten? Apa? Sifatmu dudu sipate menungso. Sifatmu dudu sipating menungso. Terus aku apa? Rumangsamu, Rumangsamu kowe iki mung sepira? kowe iki mung sepira? Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih. Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih kowe. Aku ki lho, Aku ki lho. banyu aki. Banyu aki ben ronyoh kok. Anu sik to bojone lho. Ben wedi. Ben wedi jujur sak lumrahe wong wanita aku. Kowe mangan. Tenan Halo. aja ngapus lho. Iya, kowe mangan. Kakang Mas. Heeh. Kowe Mangan. Pol-pole. Pol-polanmu mung mangan Sego. sego. Aku ki lho, Aku ki lho. bataku. Kataku pra lha untukku pra entek ra. Ben wedi. Iya, ben wedi kowe. Kondangmu sepira? Kondangmu sepira? Pol-pole Pol-pole. mung disiarke ning YouTube, Wis siarke ning YouTube, radio amoh, radio amoh, TV rusak. TV rusak. Aku ki lho, Aku ki lho. siarke masjid. Innalillahi. Bojo lo Kang Mas. Oh, sorry Yai, sorry. Kok kaya ngono lho. Klemben roti-roti. Apa? Biyen saiki. Terus? Tenonge dilumahne. Omongane digenahne. Ayo. Sriuning mustika Tuban. Apa? Ora penting rasah weanan kowe. Ani kowe. Purwodadi kotane. Aku
Aku jejering wanita, kowe ya wanita. Wanita sing ngomong aku wario sapa? Wah. Mulai iki tak jejeke, kowe iki ya jane kowe iki sedulurku. Lah aku nek jenenge wong tresna karo wong lanang nek aku ra omong terus piye ngerti? Lah kudune ngerti nek sedulurmu ki wis sesandingan marang anu priya. Kan urung sesandingan. Lagi dijodohke. Lah dijodohke kuwi jane wis dadan ngono wis rega dadi. Lah kok kowe malah arep ngrusak pagerayu? Sebelum janur kuning melengkung masih milik bersama. Kaya ngono kuwi. Waduh. Iya. Kaya ngono kuwi tumrapmu jare sing jenenge sedulur padha-padha wanita ngrasake sing jenenge wanita, ya. Perang iki. Tutuk. Tutuk. Ning jenenge wong wedok nek ora dikandhake karo wong lanang ora bakal ngerti. Mula aku ming jujurke rasaku, nek aku kuwi tresna karo Den Mas Broto. Oh sikek kula sida. Perang saiki perang awake dhewe. Perang saka pro bulung-bulung teko ngarepe Pak Yus. Gelut tenan? Gelut Wani kowe karo. wani. Apa sing tak waneni? Ayo. Perang. Sapa sing tak wedeni? Apa sing tak wedeni? Ayo. Yo, kaya toprak tenan. Tok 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 tok. Ayo, sirep, sesek. Maju. Aku tak mundur. Maju wae. Maju kabeh maju. Maju aku ora bakal mundur sejangkah. Bilangmu anyar. Ulap-ulap. Ah, yo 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 yo. Ose lho, kowe kok sing diinceng kene terus aku ya wedi. Lah. Anteman ki ya dhuwur kok ngisor. Lah gitu aku kono. Lah aku lah ya wedi yo. Ngerti jenenge cempluk apa ora jane? Nek jenengku dhuwur ngono ya aku ngambah dhuwur. Nek ngono ya Ya aku mau wedi nek kena tenan yo. ora ra omong gitok maneh. Ketok maneh ya. Tok maneh tok Cempluk, teman. cempluk. Napa? Pamerno marang Suminten. Napa? Suminten pol-pole mung iso nembang. Ning kowe iki lak waranggana laron. Nak sira laron pripun? Apa-apa iso. Lho, kok sapa apa iso laron? Allron, allron. Roll on. Kok iso Anu Mas, kendange kene. Ben ngerti Suminten yen bojo kuwi duwe kaprawiran sing elok. rungokno. Apa? Rungokno, ora aku sing duwe kepercayaan kaprawiran. Kaprawiran Miru jarik ayo. miru jarik. Iki mengko tak jaluk kowe cempluk ngendang ya. Nggih. Weh lah tekane warok Suramengala. Mengko sing nembang Suminten. Sing nembang Suminten, aku sing nyapa? Kuwi ngendang. Iya. Nah, engko lek poso sing pitanggapan cah loro kuwi ning pasar Medion wae ya. Iya, gelem boy saiki dadi grup karo aku. Dadi apa? Kolek komen mampir Solo mandeg soto gading. Apake ngene iki wong loro apik ngono. Oleh dek munyuk. Nggih. Ora ya, ora apa-apa. Slendro songo Mas. Ayo. Mbak Tatin bawane sik gubuk asmara. Bawa nono Tin. Mbak. Mbak Tatin. Aja jangkar piye sepuluh tuh. Kadung terbawa emosi aku. Oh iya. Ngene iki emosi kadung le aku. Aku ya malu emosi. Ora usah emosi Nah, ngono kena wis lho. mekrok lho kowe. Kene kena itu dunambani lho ya. Iya, engko tak salon pas. Malah panas. Ben golek panas anget sesuai. Tak 2 menit ya. Ben nata sampean bawa Mbak Oh Tatin. iya siap. Cempluk dengan Mbak Tatin. Lho, anu Suminten, Ding. Iki tetap Suminten. Oh iya saingan iki, adu Suminten kepintaran kok. Tetep nganggo bowol. Siap. Nah, ayo. Nyingkar. Nyingkar. Stand mic. Nyingkur. Wiwi. Tremos obah dadi guyu aku. Kowe ora nek tremos masuk angin lho ning wayangan. Ayo. Iya nek iki yo nek sakmene tremose cangkeme sepiro. Sing sabar, cempluk, sing sabar. Cangkeme. Lah apa jenenge apa? Tutuk. Ya, tutuk. Wiwi
Waduh, bener saingan kok senyum. Saingan kok senyum. Lagi nek kok arep ngendangi. Sing arep ngendangi sapa iki nek pomone nek wong tuku tak dol. Aja kuwi nek Pak Kondang kok didol. Dereng Kang mboten kagungan jenengan. Mboten. Wiwi tani nyingkar Ngece. Nyingkur Jemblok, Dalem Kakang. aja kalah karo Suminten, pamerno suaramu. Ngono, kaya mengkono kuwi. Lho, basa karo aku. Lah nggih. Nah, iya. Kados mekaten Kakang Mas. Iya, tudono suaramu. Oke, awul. Yo wis suwe, Mas. Rungokno yo, ten. Waduh. iya tak rungokke Apa duwe kuping? Yo maksudnya lek duwe aku nonton ngono lho. ayo gelut meneh wae ya Mah kowe. Aja Delok geluk. malah mundur wedi tak kerek ngono kowe. ini lho ora ngene Iya iya. Musuhe kaya gelem nyauri nggumun. Mareng ngetes sepiro kadigdayane mungsuh. Wah, cocok. Gatekke apa ora? Ngono. Pancen kudu kaya mengkono bluluk. Anu cempluk. Iya kambil. Kang Mas maksudku kok kambil. Lingsem yo. Lingsem yen kemutan. Piye Suminten? Suarane cempluk piye? biasa Wow, pancen yo iya. kuwi nek ora ngelingi Suminten karo cempluk ya tak kempit Aja kaya mengkono sedulur. Aku karo awakmu iki jane kan isih sedulur to. Ngene kok awake dhewe regejegan terus. lah jane awak dhewe ya ngopo to ngrebutke wong lanang kaya ngono iki Lah lah iya. iya elek ngono ya direbutke Lah kene kok ya gelem elek-elek cangkeme. Ya kan Elek lho nek. aku didhawuhi karo Pak Yus lho Dawi karo Pak Yus jenenge emang wedok ora teguh hatine ora bakal kaya ngono kuwi. lah 500 padake 500 ya nek padane nyanyi nang perapatan ya nganti montrot Berarti kowe emoh ke karo Kakang Mas Broto? ya Gelem ora? jane aku mah Jane emoh, ya wis kene 500 kan aku tak konone. Leh. Loh, jare kuwi nek duitnya aku gelem. Bosok kowe. Kowe gelem ora duite? Duite gelem. Endi? Yun, gelem ning tasku kan. Berarti kowe ya basa. Wis ora apa-apa lah ya melonyok sithik ngono nek aku. Nah, iya. Yo, neng, blok blok. Meneh. Lamban. Iki bintang tamu nek ora apal apa-apa piye iki? Apa? Lah kuwi tokan takon. Lah kan pengen komunikasi kali panjenengan tuh Kakang Mas Brotol. Iya. Kakang Mas Broto ki lho. Kowe yo gatekke sekedhik marang aku. Lelampahan kang kawuri. Hop, Gede Suminten. Coba suaramu. Aja ngetokke suara hantu. Tresno Brata. Hop. Asline Tresna Tulus kok ganti Tresna Brata. Lah iki kan adekane Sebrata. Kowe iki nglarani bojomu jenenge Tulus kok bojomu. Ayo. Nek nang panggung ora gagas bojo. Lah kaya ngono mula sing lanang kuru awake. Wis wong wedok kaya ngono. Ayo kuwi wong wedok kaya vakum kok bojomu mok serot entek lho. Aku nyerat apa? Kaya ya mok serot katresnane, kasih sayange, mlumpuk dadi sawiji mulane kowe makmur lho Tin. Aduh. Aduh. Tenan lho. Kowe iki ayu lho Tin. Ya kan mang dari dulu gue cantik. Lah iya, sing ngomong kowe iki gak cantik sapa? Ayu saka ngarep ayu. Madu memburi coba. Lah, sound control. Suaramu. Sound control ngebleki kowe. Bleki ne. Ora aja nesu. Ayo gaget entekno. Waduh. Malah kemayu kon. Lah iya Bang. Pacang aku iki gemeske jan. Ayo. Tresno iki sidane Tresno sapa? Tresno Waranggono. Lagune. Lah aku muni Tresno Broto ngomongin Tresno Tulus. Manut sing ndi? Wis Sak sak karepmu. karepmu. Wis ben sak karepe iki nek nesu do. Oh iya, bener. Ki
ngerti to. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Wong ayu coba lenggah sawetara. Oh, inggih Kakang Mas. Ayo, kuwi mike didekek wae wis ana kuwi sing ana ngarep kuwi. Nggih, menika mik sampean nggih menika. Iya mikku. Tulung aja didilat ya. Mboten. Nyetrum maksudnya. Tes. Nah, coba dicek sik. Dicek. Tung tung de. Nggih. Den Sampun. tung. Tak kun. Nani nang. Oh, sik aja mlebu lagu sik. Kok kesusu kepeling iki lho, urung. Ngetes kendang sik. Oh iya. Neng Jombang. Tuku gedang. Gedang itu tugel. Jiglak. Kowe ngangge kendang ora ngge. Kok ngarep berarti? Kowe ceblok-ceblok. Gak nganggo jiglak. Oh iya, tapi kok ngarep utuh. Neng Jombang tuku gedang, gedange ceblok-ceblok ya. Nah, piye seminten pinter iki cemplok iki. Aku ya pinter nek ngene. Ya kene. Aku pinter ngedol lah. Kowe iki sinden memaklar dene. Nek kan ngono aku ya. Aku sane ming tungdelep tok. Apa? Tungdelep. Tungdelep. Ndang, tungdelep. Tungdelep iki nek estrung nggih ndelep ngono lho maksudnya. Neng Jombang tuku wedhus. Tungdelep. Manut Pak Dalang itu malah tungdelep. Iya, kamu jangan ikut campur. Dadi ini pikiran ini loh. Ayo toh. Ayo. Neng Jombang tuku wedhus. Mbak. Ora wedhuse ra iso to kuwi muni wedhus. Aisyah. Oh, sorry kleru aku berarti. Ning iso to ngendangi. Sorry lho, Pak. Hah? Ayo, suminten sing nembang gubuk asmara iki sing ngendangi. Ayo, kowe ten, kowe lak kulino ning gubuk. Entang. Ayo. Nang gubuk ya karo jenengan kok. Dikira tenan ngawut. Saya wingi rung bayar lho. Hah? Saya wingi rung bayar. Entak titipne sujar pisan. Monggo, ayo anu cokean ya. Cokean ya. Ayo pamerno karo Pak Yus. Ayupan. Nggih. Engko senggak dhewe lho. Kowe senggak dhewe. Lah Pak Em iki senggak kuwi kok. Iki Pak Taslim Hungariani kan apa nih? Sapa? Wis nih. Anu, kuwi lho WA-ne jenenge Taslim Hungaria. Saiki pindah ning Libanon pisan. Ya. Ya, pira suara. Yo. Buka celok. Buka celok. Yen limat aku kelingan gubuk gae biyen tak golelen ning saged keprek tulisan warna abang Kendang itu mereneng. gubuk asmara biyen kae tak keantuk tresno ana pembalatan Tolong agungan. Wah, iya, ragenan. Wayah wengi
Awas. Segaki dhewe ayo. Aja negak. Ben dhewe. Ayo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Ayo. Weh. Hei. Weh. Oh iyo iyo. Ai ayo. Si kok bagi dua. Yen liwat aku kelingan gubuk gawe Woyo woyo. sing jaga kebak tulisan warna Uget uget. jenenge gubuk asmara yen gawe Latin titot. Latin titot. Uget uget. Apa? Tatin tidak apa mau? Tatin titot uget uget lho. Oh, Oh. Jos. Ya tatin titot jos. Ketukit mau. ah. Iya, nek uget-uget nek bedone. Piye? Uget uget. Oh, nek tatin tidak? Tatin titot. Hae ngono. Oh iya. Lah ya. Pinter loh ini, pinter. Pinter cilik. tangane kaya jahe ngendang apik ya. Ya nek sing liyane jahe ora enek. Lah apa? Laos. Pahit. Lanjut. Yo. Wis iki gak enek sing munggah panggung piye ngono. Hah? Gak enek sing munggah panggung. Terus kan manut Pak Dalang. Iya wis. Pak Dhewe kan ngladek sik iki. Iya. Awake dhewe lah Dek. Dek. Aku ladeke. Lah kowe Apa ya? aku ketheke. Lah aku apa? Sing anu Apa yo? Wani ra? mboten mboten. Gak wani aku. Ra wani ya. Nah dadi munyuk ya ora apa-apa. Oh, mah. Mah. PN ngene ya. Yo. Ayo Tin, ayo Mbak. Catatan sajroning ati. Datan luntur kaya ati. Aku kowe dadi garwa. Mandelene ning gubuk asmara. Tepuk tangan para kadang. Wah, luar biasa iki. Alah, aku kudu mabur nek kene iki. Iya. Mabur ah. Kayak doro dikroki. Sik. Pripun? Tak tambahi 300. Lah ngene iki. Cempluk lho, cempluk. Lah aku. Lagi mergo duwe kepinteran sing elok banget ning ana syarate. Aduh, pripun syaratnya napa? Kowe ngendang ning sing nembang kowe dhewe. Nggih, DPCN. Lha iki lunas kuwi 300. Langsung lunas. Lunas. Iya. Wong ora ngendang ra masalah wong wis bar. Oh tak keprok kowe. Tanggung jawab Oh, kok ya. tanggung jawab. Tanggung jawab. Iya, iya. Sak rambane ra apa-apa. Nggih. Apa? Ayo Tin titip duit Tin. Aja gawa tenan minggu ora. Talang iki teles lho. Iya wis ra sida pawakanmu iki wah jan. Wong e. Oh maksa nyelakne ning golek dompete ya. Lha iki lek moro rene gak balik. Ah iya bener. Heeh. Pripun iki? Wis sapa sing apa? Seruning? Sruneng yo apal, Ah seruning. Ayo lenggah cahyu. tapi sok lali aku. Ora apa-apa. Ditembangi dhewe, dikendangi dhewe.
Sing paling apal iki. Apa? Apa? Gak enek belas, Mas. Cewek gaul. Cewek gaul. Oh, boleh. Ayo. Estu niki. Iya tenan. Ayo. Apik, ayo. Tes. Kok seneng men rocah cilik dolanan. Dolanan ta kowe, Nong? Mbak Tati nganu ya, tamborin. Alat musik barat iki lho. Aku duduk aja ya. Lho kok duduk, engko terus nampa saweran ngono. Waduh, patrapmu kaya ngono kuwi. Hei, Nah, kowe gawe cik-cik. sing etok iki mau 300 apa? Aku. Lah yuk kowe to. Oh, jatahku ketoprakan. Lah kok lek Pak Yus munggah kowe sing nambah. Tin, rene, kowe geger. Aku iso ngendang. Rene, ngicik-ngicik. Yo, 100 ngicik-ngicik. Ngicik-ngicik kok gampang no. Ngono lho. Oh, iki Mbak Lisa Blackpink pargo ya kene. Sapa? Lisa Blackpink. Bisa bleng iki apa? Niki lah. Mbak Tuti. Mbak Tuswa. Diarani Lisa Blackpink. Mbak Gisel kok iso. Ya, Ayo cewek gaul. cewek gaul. Ayo. Piye iki? Wajan kaya ledek munyuk tenan iki. Tin, kowe aja ngadeg lungguh ning sandinge Eka. Ya Allah ya. Nah, ngono lho. Wes sampe dipoto ngene iki lho apik san. Madhep kamera ke. Aduh. Tulan kae. Ayo, Buat abote golek dit 100. Lah iya, nggih. Paring-paring, Pak. Ngono. Ya tulan kae dhewe gapura karo portal ke lho. Ayo cewek gaul. Nah. Kula nuwun. Kowe cong wae ndut iki sitok. Ayo Mbak Tatin, tamborinnya dong. Kowe isih wangi ibarat tebu, kowe pancen legi akeh tawon sing padha nyedaki isap sari sarine sumbang malah bedale somulie mesti sore oe rambute abang ditato alise sing gandengi saben dina seje gonta-ganti pacare ana selawe cewek gaul yang guyu untune kisah yen rumahku yen nganggo ngerok sak dengkol bareng yo cewek gaul ngisaran dhuwur kabeh gaul yen rumahku bokonge mentol-mentol asik balatin sapa wangi sing ora cegukan nyawang bokong badine koyo dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul kayune tamborinya yang keras yuk. Ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen lagi akeh tawon sing padha nyedaki isap sari sarine kembang melati bedale semul
bokong badine kaya dandang asik yo tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayu minta samatan luar biasa iki Janis. ini perpaduan antara kendang dan tamborin yang sangat kompak awake dhewe iki ya Tasekno. nah Kok sik kompak-kompak keju aku. Nek ndodok ora ndodok iku kejuran nek sing ngewangi-wangi lho eh kowe iki lanang wedok kok keju sikile keju. oh sikile keju wes duitmu jeglok tak temu Ini masalah duit cepet tuh. Aku pancen. Aku yo seumur hidup lagi nyekel iki lagi nang kene tak ndani ngerti. Ngene tak gawe isin mergo anu Pak Yoyo. Lah ya bareng dunggane ngono, bereng keleke. Malah wangi yo. Wangi apa?